enaknya lho bre. Wah enteng rosa berarti tenaga nek. Oke. Ora Palembang tok sing antri. Bulu rimoe kae lho. Antrian panjang. Iki lho, supire, iki lho. Iki barang. Duh asepnya kok putih ya mobil ini. Bagus itu, bensin. Boh. Dotak. Penak mana tuh, bre? Sing mburi kae supire urung tangi. Tangine mbuh jam piro kae supire?